Mangga diaturi kanggo keluarga besar Bapak Hajat, Ibu Hajat keluarga. Pantes di sawah wadon lan lanang si pengantin manis meseme bapak tuan rumah karo some gawe sumpine kembang wijaya sing dadi wadon selendang pelangi harum wangi diaturi kanggo Bapak Hajat, Bapak Waryono sareng Ibu Nur sing duwe gawe Ibu tuan rumah mangga. Matur kesuwun kangge Ibu tuan rumah. Kangge Bapak Waryono matur kesuwun. Bapak Waryono wilujeng tepang gimana sareng Ibu Nur keluarga tari seni sega dangdut putra gen ades wong Karanganyar saking desa Manggarai. Sedaya sami mirengaken Bapak Hajat, Ibu Hajat lelampahan putra genade. Semoga jalan-jalan Ibu Nur sareng Bapak Waryono keluarga sudah gawe. Bapak Waryono, dalam-dalam Bapak Hajat, Ibu Hajat. Lampi abang, anggone siapa nih? Nasi Papua, pantes yendi. Sawange nasi Papua, nasi Papua, nasi Papua. Aduh manis pisan. Omongnya Ibu Hajat, Ibu Hajat. Mama Epa, wong paling sayang. Mama Epa, Mama Epa, Mama Epa, Mama Epa, Mama Epa. Laurak lirik, matane Ibu tuan rumah. Pantes yendi. Sawange Mama Epa, Mama Epa, Mama Epa. Ibu Nur paling sayang, sing eman Ibu tuan rumah, wong kang paling sayang. Mangga dilajeng kangge Ibu Hajat, sing lagi ngaturin temoan, ayo dalam-dalam kanggo keluarga besar Ibu Hajat, Bapak Waryono sareng Mimin Nur. Dibingkis kanggo Mama Epa, kanggo Ibu Hajat.
Don lan kelana risi pengeteng manis meseme karo somae gawe